Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, sampean kok transfer mek sakmono sih? Transfer mek sakmu. Iya. Ya kurang, saiki ku sembarang di ngalarang. Ya apa rek enceng gondok iku. Ditransfer sakmu sik kurang ae. Iya, saiki ku kebutuhan akeh wong kaperioyo. Awakmu iku iso gak sih nek ditransfer wong lanang iki nang muni alhamdulillah, matur suwun ngono iso gak sih? Ojo mek kurang ae apa kon iku. Lho, ya apa sih Wancet sampean ae. iku? Saiki ku rego Brambang, mundak rego Lombok, mundak kabeh. Iku lak wis tak transfer wae sih sakmono iku. Sik kurang ae mbok kira golek dhuwit iku gampang ngono ta? Lho, Ya ya apa apa lan sih? Ya goblek iki? kurang, nek menurutku ya kurang. Ya kurang karena mbok entekno gawe blonjo kebutuhanmu sing gak penting iku. Pamulo ta awakmu iku wis gak usah blonjo-blonjo sing gak penting ngono iku mbok tukoni kabeh. Ya apa lek gak kurang ngono iku. Ya apa rek meneh-meneh iku ya nek ditransferi wong lanang iku minimal iku muni alhamdulillah. Matur suwun ngono lho. Ojo mek iso ngersulo to ae pewancot ae. Ngene iki gare wong lanang gak betah nang omah ngene iki. Nek kurang-kurang ae wis tak dadi wong Meksiko aku tak begal. Lho, ya Apa? aja koyo ngono, Mas. Pewancot ae. Ya pokoke kurang. Ngeri mang blas. Wis.